Mundur kedaton mau ning gapuran sak gending ning Bupit Mondrogini sak gending ning taman sak gending kene iki sak gending tur iki ora masuk nang nggon adegan aku karo kowe. Iya. Ning yo gempil wektu sak ketara sinambi apa sinuwun ngresepi pasugatan buga saulune munggah semedi aku karo kowe alam-alaman sak ketara. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luwih dhisik ngaturake sungkem pangabekti kunjuk marang para sepuh Bapak Kiai, Bapak Bupati, Ketua DPRD Kabupaten Kulon Progo, Forkompim Kaplan kabeh, Bapak Lurah, Lurah Banaran, ya Kancaku Pak Haryantan. Lan kabeh para-para ing kono kene
tokoh masyarakat kene Beni Simbah Hardi lan uga Pak Irwanto Joko Beberan lan uga Pak Mujiono Bendungan sing apa sing komunikasi karo aku. Atur panuwun uga marang pambiyantune Bapak Haji Kuswadi, Bapak Fajar Gegana wektuane. Ya. Uga mari dikunjuk Bapak Kyai Haji Abdul Basit Rustami nyuwun barokahipun begini awake dhewe didhawuhi rene derek adicara supaya gelar wayang dalam rangka pembangunan Masjid Segoro Ati. Alhamdulillah lakone Pandu Swarga didhawuhi supaya ngayujan klasik. Iya. Nek ngomongke iki wis jumbuh kaya gone mau maca tahlil barang mau kok Nduk. Karepe piye maknene? Dadi awake dhewe urip nang kene iki wiwit kawiwitan saka jaman wis digawe saka Mataram kuno banjur ngono kuwi wis ora diceritake ku jamaning Sanjaya kono diarani Mataram Kanggan. Banjur ana Majapahit Demak tekan Pajang, lan ing Pajang iki murid langsung Kanjeng Sunan Kalijaga sing diarani Mandaraka kuwi diwenehi konsep sing diarani konsep Mataram Islam. Matarame tetep digawa nanging wis ana agama Islam sing mlebu ning isih gawa konsep kemataraman. Iya. Sebab Mataram sanggunge ana Demak Bintara kuwi ya wis ana Mataram diarani Mataram Kalingga. Iya, kuwi negara sing paling gede misuwur peragapane sak alam donya. Iya. Mula bareng tekan kono wis tekan kono puncak kejayaane Mataram Penemban Senopati, banjur ana Penemban Kota Gedhe. Nah, puncak kejayaane nalika Kanjeng Sultan Agung. Iya. Mengkonversi kalender saka kalender Jawa karo kalender Hijriah, saking gandrunge karo kawruh Islam. Nek kono digawa rene plek ya ora iso kok awake dhewe iki gedhe Mataram kuno to. Iya. Mula banjur gawe konversi kalender Jawa Islam, ana Asopon ana Abuge. Iya. Nek nanggon pedalangane yo ana lakon Waktu Gunung Mikukuwan, Waktu Gunung ki dumadine Pasaran 5 dina 7 sasi 12 Windu 8. Nek Mikukuwan kuwi lakon kanggo Pranata Mangsa. Iya, kuwi wis ana kawit jaman biyen. Iya ngono, heeh, Pak. Mula banjur sawise ana Kanjeng Sultan Agung ngono, saben-saben setahun sepisan Kanjeng Sultan Agung iki gandrung karo peristiwa besar kang ana ing alam, mligine manut tuntunan. Mula banjur saben sesasi pisan nganake kegiatan apa sing diarani grebeg utawa merti utawa haul utawa ngekoli utawa grebeg utawa nek cara desa ya muni merti ngono bae. Iya. Mula nek ning tlatah Salaman Magelang Salaman bener Kajoran Temanggung kono sasine anggone padha merti sasi Sapar. Purworejo Magelang kono kuwi sasi Rejeb nggonku Sapar. Kelurahanku kuwi ana sing pedukuhan ning sasi Dzulkaidah, ana sing sasi Sapar, ana sing sasi Rejeb. Kuwi men kanggo apa Kanjeng Sultan Agung Hanyokro Kusuma ya Sultan Agung ben do eling karo para masayih, ben do eling karo para muazzis. Mula banjur dipepetri nganggo merti, banjur dikholi nganggo upacara haul. Iya. Ning nek muni grebeg karang grebege ndek kraton gak awake dhewe carane arep ngembali kraton to ya muni merti ngono wae. Iya. Mula alhamdulillah iki mau wis diaturke Majelis Taklim Segoro Ati konsep Mataram Islam iki mau wis saka Baritan saka liya-liyane mau wis diaturke. Artinya bahwa Majelis Taklim Segoro Ati itu ora mung sekedar majelis, nanging itu adalah salah satu penyangga unsur keistimewaan Yogyakarta karena masih komitmen mempertahankan kemataraman. Dalam hal ini adalah Mataram Islam. Alhamdulillahirabbil alamin. Tepuk tangan untuk Segoro Ati. Mula sakwise iki sethithik wae tak omongke. Sakwise tekan kono iki banjur ana perjanjian Giyanti. Itu
1755 kan lho. Iya, Mak. Nah, perjanjian janji itu membelah Mataram menjadi dua, sing dibelah kuwi loro, siji pusaka, loro budaya, telu basa, papat busana. Iya. Mula iki bengi iki sing do komitmen nganggo busana. Iya. Mula banjur digawa mengulon ana ing Ngayodya. Ngayodya gawe komitmen dhewe sing diarani ya kuwi Ngayogyakarta Hadiningrat sing isih komitmen melanjutkan ke Mataraman mligine Mataram Islam. Iya. Busanane gawe dhewe diarani busana pranaan sing lurike ora mung katon lurik 1 2 3 garis ireng 1 2 3 4 3 garis ireng 4 3 garis ireng 4 iki jenenge lurik pranaan. Warnane biru sebab biyen iki warna Mataram ki asline yo ireng karo biru titik ora warna-warna. Iya. Nah kuwi lurik apa lurik 3 garis miring ireng 4 kuwi kalu minangka perpat awake dhewe iki mung perpat kabeh kanca. Mula nek ning kraton kono abdi dalem kuwi ora ana tembung muni bawahan karo atasan kabeh kanca abdi dalem. Mula aku nek Ruwiyaga iki yo mung kanca. Kanca yoga. Nah, iya. Ngono. Aku seneng kon mayang kaya begini seneng. Boleh nganggo mayangan iki saiki sakel. Iya, Mak. Heeh. Nah, sateruse nganggo sorjan. Sorjan menika pakaian menika. Salah satu ciri sorjan itu adalah tidak ada sambungan wonten pundhakipun. Manut konsepipun Mataram Islam Dewi ngagem kain niki mboten wonten sambunganipun wonten pundhak menika namung wujudipun kain kafan kaliyan kain ingkang kagem wonten ing tanah suci. Mula nek wis nganggo klambi sorjan kaya ngene iki diarani nayan toko ulate kaya wong mati. Iya. Ora nganggo sorjan kok malah ulate kaya wong darah tinggi. Sorjan iki. Lah niki ngangge blangkon. Blangkon niku kan nek Solo niku nun sewu niki kula nyebut jenenge nyebut jenenge. Niki setelah perjanjian lho. Mila Solo niku ndene mriku. Jogja niki wonten mundulan. Asline niki rambut Pak Rin. Sebab panjenengane Kanjeng Pangeran Mangkubumi niku nganggo blangkon jenenge blangkon Fisabilillah. Blangkon Fisabilillah niku rambute diore terus niki mudeng ngeten menika set nek pas ora diore rambute diseleh buri ngeten iki dadi niki mondol niki rambut ning sakniki blangkon Fisabilillah niku nek tenggen kula lho niku nggih pawang jadilan wis iki kepiye to ya Rifan wis nganggo blangkon Fisabilillah niku pengenang kula niku Pak Angger nganggo blangkon Fisabilillah kuwi iki blangkon Fisabilillah Pangeran Mangkubumi kalau mendelik lah kowe iki mangku apa domong iki kok aku anggar lekas ngomongke ngeten Bapak Ibu dadi nek nganggon kula niku didongeni bapak kula simbah kula mbah buyut kula menika cikal bakal desa niku budaya menika sing dijaga marwahe marwah menika roh saat ini kan melestarikan budaya sing direbut sewa kostum wis yakin wis lah menika dados marwah budaya menika Ngayogya menika marwahe sak madya prasaja secukupnya sederhana omong ini iso 5 kata iso 5 kata kenapa harus 10 kata yojo sak madya prasaja secukupnya sederhana iki nek do ngawaske aku iki biasae iso napa dadak mendolong-mendolong barang nek di luar Jogja menika sinebat ndudut ati nek ning Yogya diarani ngayang ati contone ten Yogya menika nane Mbah Kyai kula ten mriku biasa wedang teh karo godhogan jendal lho Pak Man biasa namung wedang teh karo godhogan jendal ning wah rasane nyaman kepen ndudut nek ngayang ati niku
roti mentego wah ning yak-yakan kok iya menika monggo lajeng wah wis akeh banget kirang kula wonten tumbak wonten napa nika payung mutha mergo nek Pak Kyai saged muthak ngeten saged ilat Jawa ra iso nek golek payung mutha nggih sing rujine 99 Asmaul Husna ora kok nggo payungan ben kudanan karo kepanasen supaya ayang-ayange Mbah Kyai ayang-ayange Pak Dukuh ayang-ayange Pak Mbah Hardi ayang-ayange para santri nek wis kepayungan payung mutha kuwi ora mung didak-idak karo wong dadi nggo mayungi ben ora ketok ayang-ayange iya tapayungan 99 rujine Asmaul Husna iya dadi nek payung sing nggih nek payung sing supaya ora kepanasan kok sampun wonten nggih menika payung BR Tinggalur. Nek payung mutha ki anggone ana dhewe monggo menawi badhe kirap nggih ditata. Badhe kirap ngerti niku kirap lah batin. Iso bedake ndi kirap ndi karnaval tak bejan. Waktu badhe kirap Pak monggo kirap baru tak delok karnaval. Tenang, Andri ini nek mensin mumpung kirapin Sri Temanten jebul karnaval manten untuk Islam. iya Pak ngono. Lah zaman saiki kepiye daur hidup iki budaya Mataram lho. Manten neten metu mati, manten upamane kembar mayang. Nek cara nggonku kono isih berlaku. Ziarah kuwi gandengane tahlil. Nek taruke wis ngadeg genduren tatas tali iki Mbah Kyai gandengane maca selawat dina apa selawat nariyah jenenge genduri tatas tali nggonku kono. Nek manten lanang wis teko dipasrahke ditampa calon manten wedok, njuk genduri manten mesti bacaane mengko maca manakib njuk kembar mayang dironce dadi jenenge midodareni. Lah saiki oke-oke iki kembar mayang ini ngene jadi satu sama catering ini. Kembar mayang iki malah nggowoke awak rompreng. Ayo itulah menika monggo kagem kajian-kajian menika dados informasi kagem DPRD kagem Bapak pejabat lan sanes-sanesipun ingkang mangke menika ya mumpung isih ana wektu iso ditututi aja nganti mengko akar utawi utopia nek cara ilmu sejarah akar utawi utopia menika mangke terjabut akare ilang jane kulon praga blibiran dalur iki akare iki ning dhuwure wis kudu lan iku repot nang. iya Terus nek iki mengko kanggo swarga tak sisipi setitik murwakala ning dongeng diruwatan. iya Wis ngono bae, saiki nembang sak tembangan. Supaya kanggo bapak-bapak sedaya mangke lek neruske lakon. Aku nek ngene mancan saka bapak urung yo. Wis kaya Mbah Cip aku ngene. Aku mayan kaya Mbah Cip aku ngene. Iya, wah nang kene wayangan sing ngaten iki alhamdulillah ngalor dipinggir kok wah. Biar anggar wayangan ngaten iki pun ndangdut Pak Jalan. ayo Iki Pak ngene ninggal katos kan tak kampleng lho. iya iya Anjas mara harimami
iki saka dawuhe Bapak Mujiono iki saiki iki Pak Mujiono ngaturke. Monggo nyuwun gugur gelung diaturke sonten menika kagem Pak Mujiono iki. Pak Mujiono sing komunikasi karo aku. Telepon gudur gunung iki wis nanti. Iya. Wis kowe neruske lakon. Monggo gugur gunung katur keluarga dening beberan uga majelis segara ati. Monggo. Babagan kabudayan metaran Islam engko disambung mengko ya ning gara-gara kuwi iso sare siacan nak nampa duka sinuwun iki wis rampung gone dahar Bujana Andrawina bakal mangsah semedi ayo munggah ing sanggar semedi ayo mak tak gelek nampa duka saka ngersane sinuwun. Iki mengko disisipi Murwakala ya napa. Ning ya mung dongeng wae Murwakalane. Sebab iki sesuk ya mbuh kapan mangsane bakal leboni bangunan anyar, masjid anyar. Nek kaya biyen di nganggo donga jenenge Murwakala ning iki lakone Pandhu Swarga daya-daya ngadeni wargane para masayid. Lan nyuwargake para muazzis, para pendiri, para guru biyen cikal bakal buka yasa. Murwakala kanggo genepe sisuk kok menawa dadi masjid iki bakal dileboni utawa disup-supi, muga-muga berkah kanggo kulon praga Allahumma amin. Murwakalane diaturke saiki mergo urung-urungan sok diundang meneh ya ta. Kuku sing tuwa kumelun ngeningken tiasa ngabeki